kata orang tua lebih baik dulu hitam sekarang putih daripada dulu putih sekarang hitam. Amin, amin, amin. Nggih, kula tirunen. Nggih, kula tiru, Pak Dik. Nggih. Yo tirunen iki kan golek bojo. Saya takon. Nyapone? Akeh sing titip pertanyaan, nyapone karo niken ki. Aku wis menghindari pertanyaan kuwi lho. Loh, aku dititipi pertanyaan karo panitia kok. Kok beban lo aku? Ya itu kan profesional seorang seniman. Tenang jodoh kan nggak ada yang tahu toh Pak D. Tenang jodoh kan urusannya besok karo sopo terserah apa kata Tuhan. Tenang. Yang penting kebutuhan panggung itu harus chemistry antara dalang dan sinden itu harus kawin Pak D. Kawin ki rane dur panggung. Maksudnya chemistry-nya. Oh, chemistry. Ya. Kerjasama. Kerjasama kan sesama seniman siapapun boleh. Ya. Begegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kula lanjengan ndika Semar lan Kresna menika tinitahaken wonten ing jagat raya menika jinejer dados pamonging satriya ingkang hambek utama ingkang ndarbeni kewajiban rumeksa rahayuning jagat saisinipun. Tumraping lelakon sakmangke sumangga ndika ingkang minangka dados Ratu Panitising Bathara Wisnu ndika kula dherekaken netepi dumateng darmaning pamong. Kyai Semar Badranaya wohing kasukan dadu ing antaraning para Pandhawa kelawan Kurawa anjalari kadang para Pandhawa padha kelangan kamukten ya kuwi kelangan wujuding negara Ngamarta ya bumi Ngendra Hasta. Malah sak mengko para Pandhawa dina iki wis bisa angrampungi paukuman ya kuwi dadi wong alasan mapan ana ing alas Kamiyaka ingkang suwene 12 warsa. Uga kawimbuhan sak warsa Pandhawa sesingidan anamur laku mapan ana ing negara Wirata. Kamangka Kyai Semar surasaning perjanjen isine perjanjen kalamun para Pandhawa wis rampung anetepi paukuman Duryudana sakurawane kudu mbalekake negara Ngamarta marang kadang para Pandhawa. Nggih. Pranyata leres dawuh jengandika. Surasaning perjanjen nalika kepengker duk jaman kasukan dadu lamun to Pandhawa rampung anetepi paukuman Duryudana sakurawane kudu mbalekake wujute negara Ngamarta. Ning semunipun para Kurawa mboten nggadhahi niat kang sarta kriket anggenipun badhe netepi dumateng janjinipun. Kamangka sinuwun, kamangka dhateng donya niku elek-eleke jalma nista-nistane manungsa niku menawi ngantos selak dhateng janjinipun piyambak. Yen diumpamakake wong ngemut gula krasa legi
diuntal sak lodonge pisan. Menawi mekaten jangkaning jagat, jangkaning kodrat sajakipun boten saged dipun wiradati. Gelem ora gelem, tega ora tega, wengi sing Baratayuda badhe anggiles mangsa kala sinuwun. Mareka den prayitna semurire eko hambalik titiyani gandayani Trisanya pranama sasi gilar-gilar semedining tengah ing latar milangana lintang Bima sekti Kakang Badranaya yen pancen kaya mangkono yen pancen kaya mangkono cekak cukupe iki mengko perang Baratayuda bakale dadi Kakang Semar. Sampeyan aja etok-etok ora ngerti. Aja etok-etok mbodoni. Niki para dewa dateng kahyangan nembe ngrakit lan nganggit kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara niku isine reng-rengan lumakuning perang Baratayuda Jaya Binangun. Lah sampeyan niki mengke cekak cukupe calone dadi botohe perang. Botoh ndarbeni kewajiban tumrap banger bacin abang ijo lumadining perang Baratayuda Jaya Binangun. Mula nek sampeyan sakniki mung meneng wae janjane sampeyan yo kleru, janjane sampeyan yo luput. Merga napa? Merga yen nganti para dewa kleru oleh nyerat utawi luput anggone nulis wujudipun kitab Jitapsara reng-rengan lumakuning perang Baratayuda tan wurunga ing benjang sampeyan dadi botoh sing bakale bingung dhewe. Nata Kresna nang ngandika duh Yayi Prabu Hayuwa sungkawing tias mulat solahe ngarinira Dupi miyarsa pangandikanipun Sang Ismaya. Sigra Prabu Kresna sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga.
ngeningaken panca indriya panca lima hendriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucuking grana anut marang giwaning kekayun kayungyon angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati Ratu Dwarawati sedyaning kayun Ratu Dwarawati nedya atri wikrama tri tegese telu wikrama tegese tumindak kocap anyarengi oncating sukma saking raga mbledhos sarirane Ratu Dwarawati Kiai Kesawa ingkang makarti mbabar dadi buta sak gunung anakan Mulat mara Sang Arjuna ismunira kamanungsan ismunira kamanungsan kasrep kanthing kaing mungsuh kawula nuwun sewu duh Njeng Kaka Prabu Dwarawati kula ingkang rayi ingkang sowan wonten bale makambang mriki duh Kaka Prabu kalilan ingkang rayi kula pun Harjuna ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhap pepada jengandika Kaka Prabu ing Dwarawati kejawi saking menika duh Kaka Prabu atur wuninga bilih dinten kalenggahan sakmangke para Pandhawa sampun purna anggenipun anglampahi paukuman wohing kasukan dadu para Pandhawa sampun anglampahi dados tiyang alasan bebasan Papariman Hangulandara mapan wonten ing alas Kamiyaka setahun ugi sampun sesinggidan mapan wonten ing nagari Wirata dasaripun ugi mboten kadenangan dening kadang para Kurawa duh Kaka Prabu
Pramila saking menika ingkang rayi nedya anyadong dawuh kados pundi ingkang kedah dipun lampahi dening kadang para Pandhawa sak sampunipun anglampahi paukuman menika kadang para Pandhawa sanget kodeng raosipun ngengkleng batinipun bebasan kecalan kiblat menawi gesang tanpa kali damaripun Ratu Ndwarawati. Duh Koko Prabu ing Ndwarawati ampun ngantos negakaken dumateng gesangipun para Pandhawa. Sumangga kula aturi wungu anggenipun nindakaken tapa nindra menika. Duh Kanjeng Koko Prabu. Leng-lenging driya mangun kung kanduhan rimang ler-lena tanpa kenin den gugah nata ing Ndwarawati kelawan ingkang rayi nenggih Dyan Janaka ya sang Kuntadi parandene Ratu Ndwarawati kang wis asarira raseksa datan mubah datan musik. Eling-eling sang panengah satriya kang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Kresna lan Janaka pepindhane geni lan urupe. Genine Kresna urupe Margana. Raga loro ati sajuga. Kresna Janaka uga pepindhane suruh lumah lan kurepe. Lamun dinulu seje rupane lamun ginigit tunggal rasane. Pramila Dyan Harjuna wis tanggap ing sasmita kalamunta ratu ing negari Ndwarawati. Sukmanira wis oncat saking raga. Ngeblas ing dirgantara. Pramila Dyan Margana giya patrap semedi maladi hening. Hamung sawiji ingkang winawas amung pucuking gunung Duksina anut mlebuning wetuning Bajrahirawana. Ngukut kang panca indriya kinemat kemoting wardaya jagat rinegem dadya sakmrica binubut. Nanging dudu jagat kang gumelar yekti jagate risang Janaka. Awit wis datan kendhih dening pakartining sir budi cipta rasa amungkari satiti setya nikmat kang datanpa karana wauda kocap. Sukmane Raden Arjuna kang winastan Jisnu oncat saka raganira giya anututi sukmane kang raka ratu ing Ndwarawati amarengi sekar kang angambar arum-arum kebat kaya kilat kesit kaya tatit jumeprek kaya caleret playune Sukma Jisnu.
mangkya darajating praja kawuryan wasunya ruri rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kelu kalunglun kala tida tidem tanda ning dumati haradayeng rat Yuwang Suksmana hamangadi linuwih payungana marang jagating Duryudana. Paman riki ana Patih Harya Sangkuni paman. Paman Patih Harya Sangkuni padha prayogakna anggonira paman marak mangadhep ana ngarsaning Prabu Duryudana paman. Kawula nok-noknon nggih. Anak Prabu Duryudana ingkang sampun amiji ingkang paman ing kepatihan kula kinten sampun boten kirang prayogi anggen kula pinarak nyuwun sewu sakdereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti ingkang paman ing kepatihan tumanduka anak Prabu Duryudana. Nggih paman sampun kula tampi dumawaos sami-sami.
Kula aturi jenak anggenipun pinarak mapan wonten ing Datulaya negari Ngastina ing rikalenggan sakmangke paman Plasa Jenar. Kawula nok-noken mangestokaken dawuh. Miwah Bapa Panemban ing Sukalima, Bapa Panemban Begawan Durna. Katuran karaharjan rawuhipun jengandika Bapa ing Sukalima mapan wonten ing negari Ngastina menika Bapa Panemban Begawan Durna. Lole sumara tempret gantil buntute omah joglo. Hawla. Kawula nuwun inggih nggar sampun boten kirang prayogi pisowananipun ingkang Bapa ing pertapan Sukalima. Lan tansah manggih widodha sowan kula niskala nir ing sambikala. Nuwun inggih. Nggih, kepareng kula ngaturaken pudya pangestawanipun ingkang Bapa konjuka wonten ngarsanipun anak Prabu ing Ngastina anak Angger Suyudana. Nuwun inggih. Sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kula aturi jenjem anggenipun sumanggem Bapa Durna ing Sukalima. Kawula nok-nok mangestakaken dawuh. Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Sakrawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula keparenga ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Wih, ladalah. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara, Pathik Indrajala dewaku. Nggih, Yayi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun Yayi Prabu ing Ngastina. Sampun kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Kasa wangsulipun ingkang Raka ing negari Mandura ngaturaken pudya pangestawa kula tumanduka jengandika Yayi Prabu ing Ngastina. Nuwun inggih. Kula tampi akarya bombong raos sing manah amiwahana bagyaning gesanggula Koko Prabu mboten langkung kasekicakna anggenipun jengandika lenggahan mapan wonten ing Datulaya nagari Ngastina menika duh Koko Prabu Mandura. Yayi sampun mboten kirang sekeca pisowananipun Kang Raka ing Mandura wonten ing titi kalenggan sakmangke namung ingkang dadosaken gawok raos sing manah kula Yayi. Sumengka suwanipun ingkang Raka ing pengajap enggala prateng wonten ing negari Ngastina menika. Namung betekipun nuruti kang sarta nuhoni nawala ingkang sampun paduka kintunaken dumateng Kang Raka ing Mandura. Yayi. Dinten sakmangke Kang Raka sampun kasembadan sowan mapan wonten ing negari Ngastina. Ujuping manah kula namung nedya tumadong dawuh timbalanipun Yayi Prabu Duryudana nggih Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten wigatos menapa Yayi? Wonten wigatos menapa? Dene paduka amboyongi dhateng sowanipun ingkang Raka ing Mandura kula pun Prabu Baladewa Prabu Balarama. Kang Raka namung sumedya ngangklungaken jangga hanilingaken karna nenggor mentah sabda pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Siang Pantara Ratri Amung cipta pukulun tanulayan mila katur
Rama dewaning sun ing nuringgih Jengkoko Prabu sewu kalepatanipun ingkang rayi diagung pangaksami dene dinten sakmangke kula wantun amboyongi dhumateng rawuh paduka Jengkoko Prabu Mandura. Nuringgih kados pundi Yayi? Mekaten lumereking wanci dinten gumanti sasi saya anyaketi tumapak ing perang agung Baratayuda Jaya Binangun ingkang sayekti boten kenging dipun selaki. Sampun dados tekadipun Duryudana, sampun dados patembayanipun Jaka Pitana bilih tumapak ing Baratayuda menika mangke badhe katandha sinten ingkang badhe angukup keprabon negari Ngastina. Pramila duh Jengkoko Prabu ing ripalenggan sakmangke kula ngrawuhaken jengandika Jengkoko Prabu ing Mandura pengajapipun ingkang rayi namung badhe nyuwun supados wonten pangandikan saking Kanjeng Koko Prabu benjang menawi perang Baratayuda sampun dumados jengandika Jengkoko Prabu benjang badhe angrincangi para Kurawa menapa malah badhe angrangkul para Pandhawa. Kula nyuwun katerangan ingkang gumathok duh Jengkoko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Weh, ladalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Kula nyuwun pangapunten Yayi, kula nyuwun pangapunten. Mboten kanyana-nyana menawi sowanipun ingkang raka ing Mandura hanampi dawuh ingkang kados mekaten. Sejatosipun awrat anggen kula badhe munjuk atur wonten ngarsanipun Nyai Prabu Jaka Pitana. Jernyatanipun Kurawa menika taksih sederek kula piyambak, Pandhawa menika inggih taksih kadang kula pribadi. Rina pantaraning ratri pangajap kula namung mugi-mugi sageta wurung perang Baratayuda Jaya Binangun ingkang dados jangkanipun kodrat. Lan saged wonten sarana supados perang menika mangke boten sida kelakon. Ewadene gandeng sakmangke lelampahan boten saged dipun selaki malih para Kurawa cukeng Pandhawanipun nggih kenceng. Wonten pundi purukipun kejawi namung lumampah wujudipun perang ageng ingkang minastan Baratayuda Jaya Binangun duh Nyai Prabu. Lho nggih. Pramila saking menika duh Jengkoko Prabu kula namung nyuwun dawuh saking paduka Jengkoko Prabu supados angantep-antepi manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Kula nyuwun kanthi sanget dawuh paduka sakmangke keparenga paduka Jengkoko Prabu enggal paring dawuh benjang tumapak ing Baratayuda Koko Prabu Baladewa mbelani dhateng Kurawa menapa mbelani dhateng para Pandhawa. Yayi kula nyuwun pangapunten bilih dinten sakmangke kula dereng saged matur ingkang raka dereng saged paring katerangan. Nuwun sewu, Ngger. Kula nyuwun ngapunten. Sinten niki? Kula ngang pamaning kepatihan Rekyanapati Harya Sengguni. Nggih, kados pundi paman? Kados pundi? Nggih. Ngaten. Kersanipun anak Angger Duryudana mbok wontena katerangan saking anak Prabu Baladewa krana menapa, Ngger? Kula pitados Sengkuni percaya. Nadyan wantun dikaya ngapa tiyang badhe nglampahi ajanging perang menika tartamtu wonten rasa wasumelang. Raos wasumelang bebasan ninggal jabang kang maksih abang ana pinggiring balumbang. Pramila kinarya hangantep-antepi manahipun anak Prabu Duryudana keparenga jengandika anak Prabu Baladewa kersuwa paring wangsulan. Benjang menawi sampun dumados wujudipun perang Baratayuda Jaya Binangun paduka sinuwun Mandura badhe mbelani dhateng sinten
Mangke paman, mangke badhe wonten katerangan ingkang trawaca kunjuk Yai Prabu ing Astina. Nanging tumrap kula tumraping Prabu Baladewa Ratu ing negara Mandura, sak mangke menika dereng wancinipun kula munjuk atur dhumateng ngarsanipun Yai Prabu ing Astina. Kula nyuwun pangapunten, Nger. Sinten niki? Kula pun Bapa ing Sukalima Danyuwang Durna. Nggih, kados pundi Bapak? Ngaten. Wonten madyaning negari Ngastina menika estunipun sampun dipun rembak. Kalebet dipun rembak kalian para pinisepuh, kalebet kula ingkang bapa ing Sukalima miwah Adipatih Rekyana Harya Sangguni. Supados sakmangke kinen angrawuhaken dumateng jengandika anak Prabu Baladewa Ratu ing negari Mandura ingkang wigatos sakmangke paduka kula aturi paring dawuh awit wonten raos tida-tida tumrap manahipun anak Prabu Duryudana ing negari Ngastina. Selaras kalian jengandika anak Prabu Baladewa ingkang asring sangat ngrangkul dumateng pihakipun para Kurawa. Nanging jenengan niku pendak-pendak nggih ngrangkul dumateng para Pandhawa. Lho, nak bingungi ta? Kana ya melu, kene ya melu. Rombongan kana melu, rombongan kene melu. Lah niku para Kurawa niku judeg. Bingung, kuwer, pusing penggalihe. Hangebleng. Nggih. Pramila wonten sagedakan menika, Nger. Kula aturi paring mangsulan ingkang gumathok. Katerangan ingkang trawaca supados paring pangantep-antep tumrap manahipun Ratu Ngastina. Nuwun inggih anak Prabu Duryudana. Anggenipun ing benjangipun badhe hanapaki wujudipun perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Bapa Panembandono kados pundi, Nger? Mekaten nggih. Nadyan pendak-pendak kula menika sanja wonten negari Ngastina nanging estunipun raos kula menika merdika. Senajan sering ning Ngastina ning raose merdika. Ngaten. Sagesipun kula boten saged dipun peksa-peksa kalian sinten-sinten elek-elek Prabu Baladewa menika nggih ratu. Elek-elek kula menika nggih wujudipun Nalendra. Pramila tumindak kula boten kenging nuwun inggih punika mban cindhe, mban ciladan. Kula boten saged nemtokaken sakniki Baladewa badhe njurung Kurawa menapa badhe angrangkul dhateng kadang para Pandhawa. Sedaya kala wau wonten pulung atine Prabu Baladewa piyambak. Baladewa sedaya mboten wonten ingkang ngerti, sedaya mboten wonten ingkang ngertos becik Yai Prabu Duryudana, becik Paman Patih Harya Sangguni, becik panjenengan Bapa Durna ing Sukalima, mboten wonten ingkang ngerti kaya ngapa to pulung atine Prabu Baladewa. Mangke riyen to, Nger, mangke riyen. Menawi benjang sampun kelampahan tumapaking Baratayuda, jengandika kok nembe hanemtokaken tegesipun paduka menika mboten adil. Lho, kok mboten adil? Nggih, mboten adil dhateng para Kurawa, ugi mboten adil dhateng para Pandhawa. Wabil khusus mboten adil kalian para Kurawa. Cernyatanipun menapa? Cernyatanipun paduka pendak-pendak dinten menika tansah srawung dhateng para Kurawa. Ora ketang seminggu pisan mesti dolan ing Ngastina. Langkung-langkung Nalendra Mandura menika kagungan kewajiban dadi pepayung tumrap negara Ngastina, dadi payunge para Kurawa. Wujude payung menika kudu iso ngiyupi. Ora kok gawe wasumeneng, ora kok gawe kuwatir, nggih. Nanging paduka mboten saged paring katerangan ingkang gumathok. Sabab menapa? Bilih kalenggan samangke wonten pandangan saking anak Prabu Duryudana, panjenengan malah dereng saged paring wangsulan, dereng saged paring katerangan. Lole, sumorate. Ampun ngantos paduka anak Prabu Baladewa. Menika wonten ingkang mastani Ratu Aleda-lede. Esuk dile sore tempe, esuk ngrangkul kene, sore durung karuan cetha marang sapa? Ratu Mandura nibake tresnane. Remara reh mangoso mya ngambrang.
kadikaronaning kaswasih ring marga hamalakung ali sang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyus kang amara wayanto Bopo Panemban Begawan Durna wonten dawuh nggih cekap punika kula ingkang badhe angrembak Koko Prabu kados pundi Yayi menawi dinten sak mangke Koko Prabu dereng kersa paring pangandikan babagan paduka badhe mbelani para Kurawa menapa mbelani para Pandhawa mboten dados menapa nanging kabar ingkang sampun sumebar pawarta ingkang sampun warata miturut pawarta kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul ingkang sinambiwara bilih kadang kula Nalendra ing nagari Dwarawati nuwun inggih Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing dinten sakmangke nembe anglampahi tapa sari mapan wonten ing bale Makambang kamangka gotek ing kathah ngandharaken sinten kemawon ingkang sagah amungu nendranipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih menika ingkang badhe unggul saklebeting perang Baratayuda Jayabinangun. Mila babakan menika sakmangke sedaya kula pasrahaken dumateng jengandika Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Menawi jengandika Koko Prabu sagah minangka wakilipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Supados amungu nendranipun Koko Prabu Dwarawati tegesipun paduka Koko Prabu estu badhe mbelani para Kurawa wonten ajanging Baratayuda Jayabinangun nanging menawi paduka enda dhateng kewajiban ingkang kula dawuhaken boten purun makili para Kurawa supados amungu Koko Prabu ing Dwarawati ingkang nembe nindakaken tapa sare mapan wonten ing bale Makambang. Maknanipun jengandika Koko Prabu langkung ngeboti para Pandhawa tinimbang Sata Kurawa. Yayi nyuwun ngapunten Yayi. Menawi kanthi srana mekaten ateges paduka Yayi meksa dumateng kamardikaning raos kula boten idep. Kula boten peduli. Wangsulanipun namung sagah menapa mboten menawi sagah cetha paduka Koko Prabu saestu anggenipun ngrangkul lan tresnani dumateng ingkang rayi kula pun Duryudana nanging menawi jengandika mboten sagah dados wakilipun wong-wong negara Ngastina nggugah Koko Prabu ing Dwarawati ingkang nedheng anindakaken tapa sari mapan wonten ing bale Makambang nyuwun sewu tegesipun Koko Prabu sami kemawon kula anggep satru mung wing cangklaan dom sumusup banyu ing tata lair ngrawungi Ratu Ngastina ning batine mung arah lan ngalap patine Duryudana sakurawane. Weh ladalah. Wah. Agyatare sang kapirang urin angkul ginempit kempit dosa ngerep ananing bawana wela dalah yo jagat yo dewa yo Bathara nadyan semunipun kula dipun pepetaken kaliyan kawontenan nggih menawi mekaten kersanipun Yai Prabu Baladewa mboten badhe selak Ratu Mandura mboten badhe selak. Namung kemawon kula gadah panyuwunan setunggal, Yayi. Panyuwunan kula namung setunggal. Panyuwunanipun menapa Donjeng Koko Prabu? Mekaten. Anggen kula niki mangke badhe bidal mungu dhateng nendranipun
Yayi Prabu Kresna ingkang mapan wonten ing Bale Makambang, kula suwun kanthi sanget. Kula suwun kanthi sanget ampun ngantos para Kurawa nderek utawi tumut ngombyongi dhateng kula. Kula cekap bidal ijen tanpa ruwang kemawon Yayi. Makaten Dunjeng Koko Prabu nggih. Inggih menawi makaten kula namung ndederek menapa ingkang dados kersanipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Nggih menawi makaten kula kinten sampun boten wonten ingkang sisip. Ingkang Raka nedya nyuwun pamit tumuju wonten ing Bale Makambang. Makili Yayi Prabu Duryudana amung nindranipun Yayi Prabu Kresna ing Darawati ing pamrih unggul wonten ing ajanging Bharatayuda jaya binangun sembah kula ingkang wirih lampahan di Koko Prabu Mandura. Mangya darajating raja kawuryan musunya ruri rurah pangreh ing ukara karana tanpa palupi hati laras silas tuti ong diatur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama ong panindak ing praja adil bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi menawi boten kanthi cara mekaten kula kinten boten badhe rampung perkawisipun paman Regyanapati Harya Sengkuni nggih leres nggih leres. Sernyatanipun anak Prabu Baladewa niku ratu sing pinter micara. Dados menawi mboten disrana dipun pepetaken, estu mboten badhe rampung ingkang dados pirembakanipun. Rak ya ngono to Kakang Durna? Betul.
Wong mongkon milih wae kok angel ya, Dik. Lah iyem. Milih melu Kurawa apa melu Pandhawa? Ngono kok kono milih ngono kok ya angel. Milih melu rombongane Mas apa rombongane adike? Lah iyem. Apa beda? Beda. Upama cara pilihan bupati utawa gubernur, wong ora gelem milih, ora gelem nyoblos iki jenenge golput. Heeh. Mongkon milih Pandhawa apa Kurawa kok nyoblos kok ora gelem. Amangka aku nek seminggu ora nyoblos mumet ning sirah Dik. Kuwi apa? Milih kuwi lho milih Pandhawa apa Kurawa kuwi lho Dik Pate. Oh, tak kira apa. Pikiranmu aja. Sik ta, sik. Kula nembe krungu kabar mbok menawi Sinuwun Dwaramati tapa nindakaken tapa sari. Inggih, Bapak. Wonten pundi? Lho niki mapan wonten ing Bale Makambang. Bale Makambang? Nggih. Lah Bale Makambang sing bisa nggugah Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna bakale unggul. Sing iso nggugah Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna besok perang Bharatayuda Jaya Binangun bakale unggul sing dadi jurite. Kok kula nembe krungu niki to, Ngger? Kuwi kabar wis sawetara wanci Kakang Wakni Gondel Sokalima. Kok ya enek-enek wae ya tadi Pate. Cerita nggur nggugah wong turu nganti direwangi ngedekne terop, ngedekne panggung. Ceritane nggur nggugah wong turu. Heeh. Nganti nggugah wong turu nganti direwangi nek bakul. Ayo trah wayang ya, Dik ya. Ya iya. Lah iya. Bapa Durna atos pundi, Nger? Paman Harya nuwun inggih wonten dawuh. Sak mangke Jubriya raos sing manah kula. Jubriya liripun kados pundi mekaten? Anggenipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Paring dawuh mbok menawi bidalipun mapan wonten ing Bale Makambang. Mboten ngresakaken dipun ombiongi kaliyan Sata Kurawa, kula suwun kanthi sanget. Mboten ketang kanthi laku dedelikan. Dipun titipriksa tindakipun Koko Prabu Baladewa. Inggih menawi mangke saestu badhe amungu nindranipun Koko Prabu Dwarawati. Nanging menawi Koko Prabu ngantos mboten nindakaken menapa ingkang dados dawuh kula. Cetha pratela bilih Koko Prabu Baladewa sampun lincat saking janjinipun piyambak. Nuwun inggih. Dados niki kepareng ambidalaken kadang para Kurawa. Nggih. Kula sumanggaken Bapa Panembahan Resi Durna. Kula wonten dawuh tinimbalan Nger anak Prabu Suyudana. Sampeyan ampun ngantos keri, sampeyan ampun ngantos kantun. Titi priksa dumateng Koko Prabu Baladewa. Oh inggih, mangestaken dawuh Nger. Babar pisan Bapan, kula wonten dawuh Nger. Bubarna kang padha gantung sibuk. Panjenenganing Sunarsa Kundura ngedaton muga-muga apa kang dadi sedyane para Kurawa, sedyane Duryudana bisa sembodo kang jinangka rahayu ingkang tinemu. Basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah. Nuwun inggih mangestaken dawuh Nger anak Prabu Duryudana. Kandhanya Sekar Kehadung.
As. Hae, hae. Jadong dawo man. Ya nunggu ale. As. Hei hei. Oi. Rido mawur mangawur-awur-wurahan bangaraning ngajurit gong maguru kongso tatakaya butula para pangri ing turangga hesti mimang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja Dwaja lalayu sepit Welatala Au Paman Haryo Sangguni paman Kula ingkang putra Banjar Junut mundur sasana nyadong dawuh Kados pundi kabaripun wonten ing Stinggil Negaring Astina ingkang nembe kababar paman? Iya mangkene Dursasana lan Sata Kurawa kabeh wae. Pirembugan iki mau mung kepengin sumurup wangsulaning pepundhenmu Mandura kang disuwuni rawuh ana ing kedaton negara Ngastina. Merga kowe ngerti dhewe to, Ngger. Perang Baratayuda wis arepe wiwit. Mula anak Angger Duryudana nglumpukake para Nalendra ingkang wis sarujuk mbantu para Kurawa ana ajanging perang Baratayuda kalebu anak Prabu Baladewa. Nggih, lha terus pancen sajake kakangmu Mandura kae dasare wong angel Le. Angel.
Mula nganti dipetung ngetan ngulon ngalor ngidul babar pisan ora ana titik temu. Lah tinemune jebul iki ana jalaran kanggo ngetokke yen tok iki mengko anak Prabu Baladewa bakale mbela marang sapa? Jalarane napa man? Anak Prabu Ndwarawati dina sak mengko lagi nindakake tapa nendra. Tapa nendra? Ya pancen bener Dursasana. Tapa nendra niku napa man? Tapa ning turu, Dur. Lho, tapa turu to, Man? Kok kaya sinden nek jam 1 munggah. Nah, kae ya tapa, ngene kae ya tapa ngono kae. Nganti deglak-deglak ngono kae to. Nggih, akeh ya tapa nendra ngono kae. Tapane anak Prabu Kresna beda karo sing kok sebute mau, Dur. Bedane lho. Tapane anak Prabu Ndwarawati anak Prabu Kresna dina iki mapan ana ing Bale Makambang. Nah, iki ndadekake kembang lambe. Para brahmana miyang wiku debya padha ngandharake sapa wae sing bisa nggugah nendrane Prabu Kresna. Besok perang Bharatayuda bakal unggul sing dadi jurite. Wekasan iki mau anak Prabu Duryudana anduta marang anak Prabu Baladewa supaya mungu utawa nggugah tapa nendrane Ratu ing Ndwarawati. Nggih, lah lajeng kados pundi, Man? Lah iki ngene. Semune anak Prabu Duryudana jubriya kang dadi rasane. Krana saka kersane anak Prabu Baladewa, anggone tumuju marang Bale Makambang ora kersa diderekke kelawan para Kurawa. Mula kowe kabeh sata Kurawa diutus supaya laku dedelikan utawa dedemitan. Ngetutke sinuwun ing Mandura aja nganti kawistara. Aja nganti konangan Prabu Baladewa. Pancen bener kaya mangkono Dursasana. Ing pamrih nitik apa pancen bener-bener anak Prabu Baladewa nunggu tapa nendrane Ratu Ndwarawati satemah digugah? Apa to ora wani nggugah Ratu Ndwarawati? Kalamun to anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa saguh mungu tapa nendrane Ratu Ndwarawati, tegese sinuwun ing Mandura kae bakale mbelani para Kurawa ana ajanging Bharatayuda Jaya binangun. Ning yen to nganti ora, yen to nganti mbreset, tegese pepundhenmu Mandura kae luwih ngebotke para Pandhawa tinimbang sata Kurawa. Yen kateman mangkono, maknane Ratu Mandura wis ora wajib kok ajeni meneh. Ora wajib kok bekteni. Yen perlu tegelono pisan. Tegelono pisan kakangmu Mandura kae. Ora talah, Man. Paman Arya Sengguni, piye Dursasana? Jal kula tak genti takon kali jenengan sakniki. Takon babakan apa le? Kurawa semene kae iki niku sing wani kalih Koko Prabu Baladewa niku sinten? Jal kula tak takon. Mboten badhe enten, Man. Mboten badhe wonten sing wani kalian Koko Prabu Baladewa. Jenengan iki kaya ora tau maca sejarahe Koko Prabu Baladewa to, Man. Sinuwun Prabu Baladewa niku gurune wong perang, gurune Werkudara, gurune Koko Prabu Duryudana. Aja maneh kok nggur dikroyok karo Kurawa, Aja to kok dikroyok Kurawa 100, nek perlu Kurawa 100 tambahan sak anak putu buyut canggahe pisan. Ngroyok Koko Prabu Mandura, kula yakin ainul yakin ora bakal menang, Man. Ora bakal menang musuh Baladewa siji. Mbok ngangge mikil, Dawuh ya dawuh ning nganggo nalal. Aja wacen plintah, Kae keloyok. Tul maneh Koko Prabu Baladewa niku kagungan pucaka lolo cacahe. Kyai Nenggala kali Kyai Lugala. Nenggala kali Lugala. Niku tamane Gunung Jugluk Tegala Acat lho, Man. Kurawa aja tok ditamani Nenggala. Oh, kula lagi ditungi Nenggala kejeh.
Niki pun nyedaki Balatayuda lho. Niki pun nyedaki detik-detik lho, Man. Mbok sing pintel citik. Patok petuk. Pripun, Man? Wis ora apa-apa, tak sabar-sabarne. Upama aku budrek karo para Kurawa wis mati wingi-wingi. Lajeng kersanipun lah iki saiki ngene. Balik ana benang abang, Dur. Kados pundi? Kuwi wae sing dadi dawuh Kang Sarta perintahku. Sing arep mangkat mangkato, sing ora ya ora usah mangkat. Wis kurang penak piye aku. Sing arep budal setuju karo perintahe Patih Sengkuni mangkat. Sing ora mangkat keri ning kene ora apa-apa. Apa dibanjeli liyane ora apa-apa. Wis. Mangkat ora? Mangkat apa ora Durma Gati kuwi mangkat pengen kaya ndelok kaya ngopo kadigdayane Patih Sengkuni iki lho. Kok jenengan menang loyok Prabu Baladewa kula labekke melih man. Cangkeme elek. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih ya, Le. Bambang Satama kula wonten dawuh paman kaya padatan ya nggih. Nabuwa Bendhe Beri minangka tetenger budaling Wadyabala 1 dandan kaping pindho mlumpuk kaping 3 kabudalake. Nok dan mangestuaken dawuh paman Patih Haryo Sangkuni. Aja nganti kaya bocah cilik sing dadi lakumu Bambang Satama. Kumreh kang para lumares budaling prawadya